tanpa udan ketemulan kelangan. Suara enak ini kok tak ada pemain bal-balan biyen. Lek. Penggawean iki ngene gak iso. Gap. Gap. Ya apa sih aku nak perlu lho, Rek. Loh, tak kira Bang Titil iki kok. Ya Allah, aku mrene perlu lho. Tak kira Bang Titil. Wah, ampun. Kok jangan kok kayak ngono. Ora, aku nak perlu ndak awak Ora apa. Wis tak tunggu sih benar. Aduh. Apa? Jadi tete hari kok. Pembuka ini lho. Ya, Apa? eno kok aku jane saudara arek iki Aja gampang iki lho gewang yang riko mambu. Apa ya? mbak ge apa sih tuku barang? Ngene lho. Ya apa tuku barang? Wangi-wangian sih. Wangian apa? Aku apa oneh? Tahu. Gak aku serius iki kok ambek awakmu. Aku nak perlu ambek awakmu. Lapor iki korene. Aku njaluk tolong temenan yo. Tolong apa? Tolong awakmu lho, Ndon. Kok gak krungu tak salon abane ku lho. Aku ngerti duwe gawe. Saiki kembalian cilik ngono. Dadi meneh pas kembalian Mripat iki kok ombo lek cilik. ngene. Ya ora kene lho, Ndon. Dem lek cilik. Lho ngene lho ya. Aku kan njaluk tolong awakmu ya. Aku tolong kok iki terang-terang ngono kok, Bro. Awake iki lho ngono lho. Terang wis terang ning terang iki apa sih? Lah yo maksud iki ya kok karo salon abane ta teko kene kok ngene banter iku. Oh, wong potong rambut iki lah. Oh, salon ndang Lah, salon. barbershop iki, Pak. Ono suarane ku lho. Lah saiki aku nang Setara salon apa? salon semune ku lho. Oh, salon sistem ah. Ah, iku. Ngomong salon-salon tok ae. Lah yo aku kan dhewe gawe lho kok awak dhewe iki. Aku njaluk tolong, awakku kan jarane yo ngerti to. Wong awakmu Yo ngerti wong wong aku aku. ngenekan barang. Yo, Yo ngerti aku. aku sik tarak Iki lho. Lah ngono yo. Aku njaluk tolong terangno lho di omah iki. turun terang. Ya pokok terang ngono lho di omah. Oh, diterang ngono ta. Yo, aja sampe gampang. udan ngono lho. Gampang. Temen aku niki. Gampang iso jare aku, percaya. Untung aja terus awakmu dihapus lho kok. Gampang ngono iku, atas Wah, terang tok temenan lho aku. Temen Serius lho, prek lho ngene. Riko yo. Ah, Boleh jote karo papat. jotek ya wis kok. Wis salah menurut aku. Jotek ya apa iku? Sapu-sapu duk. Wah, lagi saprek ku ta. Iya. Ya terus ki apa Boleh lho? papat. Encep nang pojok-pojokane omah. Omahku. Iya, lha aku ta musuhan, yo Mariko sih. Lah ya maksud iki ngene omahku ta. Ya iya sih jare Riko ndak diterang. Temen lho kok yo. Iya, cepono Engko aku ngoro kok. percaya jare Riko percaya nang aku, njaluk tolong. Iya. Temen lho kok yo. Yo temen ki aku mosok tau ngoro iki. Terus apa maneh kok mariku? Wis iku ae sapu duk encepno kono. Aja kok mek ngono tok. Cukup, gak usah aneh-aneh. Lian-liane Hah? Jalan. kembang ta apa ngono? Iya pasti. Kembang apa kok? Aku tuh kopi. Masalah. Santai tok kan kopi. Nah, coba sih belum bensin, tak lek nang omah. Temen lho kak, kok iki serius kejem. Iya, Temen lho. tapi ya nak. Oh, gampang nek masalah iku. Gampang. Seperti iki. Sapu duk lah. Iya, jaman piro? Iya, Ndeng. Wis tak lah gampang ambek aku. Temen lho ya. Iya. Dadi kok Se yo wis kok. Aku nak. Masalah. Oh, tak gawe kok. Ora. Coba. Ngene lho kok. Lapor ya. Ya wis lah tak balik. Ngene yo. Awakmu pokoke persyaratan apa? Persyaratan, Ya persyaratan. Persyaratan. persyaratan Republik Persyarat- Indonesia. Persyaratan. Tapi ngomong persyaratan ya. Ya ora lho. Persyaratan iku sodo. Ya, Kabehane. papat. Heeh, terus Ini sih. ya apa? Sik talah iku sing temenan iki. Ya aku temenan sih. Terus sampe maca-maca apa? Wis gak usah moco-moco, aku wis moco. Temen lho, temen lho, Mbok. Temenan ya. Cek Kok dan- ngecepno. Cek rame ngono lho. Iya rame sih. Sing Rame-rame. Temen lho gok ya. Iya, Jan. Mek ku tok. Oh iya lah mbak aku ikut tok wis cukup. Ya nek ngono aku tak. Ojo lali ngene. Ora. Tenang dah. Ya. Dia Malaysia nek ngono. Iya lho, kok Aku ojo lali. kuwatir mbok goro ya kok aku. Tahu ngore iki kok. Ora wis. Temen ya tinggal mulai ya. Iya wis mulia.
tenang ae. Kamu logok ya? Iya kali ngencep itu. Papat. Papat. Eh. Kali ngene iki. Iya. Wis mulai. Ribet yo. Iya kan ya? Mulai yo. Oh, kan. Turun tak lah. Wong awak biasa e. Sok nerang apa? Ya, Cut.